Halo pemirsa, assalamualaikum. Bertemu lagi dengan Rizky Dila pemirsa. Isu iki wis keliling pemirsa. Wis padang pemirsa. Dagangane saithik pemirsa. Seperti yang Anda lihat sakmene guys. Iki cek ngenteni wong ya pemirsa. Sepil-sepil mau ke jenengnya kita pendek ini guys. Kita pendek ini guys. Nah guys, ini habis tak tutupi karo tempe ya guys ya. Yang cukup bisa izin sih adaptasi noteng sing tuku ya teman-teman yo. Wis pokoknya di delok ya teman-teman. Ini tapi iku kalau pengen sing Oke ya, oke ya. Ambil. Ini, kau masih kuda. Ini berapa dua? Nanti, 5.5. Ini, begini juga. Kurang sih 500 nih esnya. Iki mbak, iki. Cantik apa mbak? Cantik. Ketan aja itu mbak. Ketan ketan. Kok ketan kali? Kok ketan? Bentol-bentol enak apa? Bentol kental ya apa ketan? Kayak gini gak ketan gak usah itu ketan naik mbak ketan naik mbak gak usah itu 2000 lebih 2000 ini iya ketan berarti ya. Sewu ya sewu nama kurang sewu masih tuh sewu perlu sewu petang sewu setengah apa sama aja buka sing kecil lain apa benjengnya pun terus yang teman teman benjeng ke pete pete enten buka sih ketanu apa kan udah malam pak kirain ini niki bau jane bu nggih kacang luarang sewu niku
Iya nih kali lah nggak. Iya nih kali. Betul betul. Enak. Wis mulai pemirsa, lek bakulan pemirsa, iki mari mandiin Dik Dilaw yo an. Terus iku Pak Bojo maem turan ketan pemirsa. Ya, aku gak tau dimandiin, guys. Terus tak sepilna ketane, guys. Iya, tenan. Iya. Arek sarapan ketan. Ayo. Pini ku tetesan tok sih. Iya, bisa. Lah yo, cepet turan. Oh lah iya. Gak etok ning kene. Makane mau tak omongi di mangsul agak uman kok nang nganjuk nang wis. Iya nah betul. Lah iya. Serentak sak Indonesia. Iki guys, turane bakulan enak guys, ketan 2000, 2000. Jadilah sarapan ketan sama kopi ketan. Kopi sampean kan ijek mang, guys. Terus tak takoki, jangane bung mang wis mbok benakno. Enak? Enak. Sarapan apa mang? Si jalan menengoh. Si Bapang sarapan gak mang? Gak. Lah sing cek mam lontong sapa? Aku lontong. Mantap. Mari aku ya sarapan pemirsa. Tak dhisik ya Mbak Muji mang tak omongi aku tadi. Iya, lha iki kok gak uman, guys. Kelopo itu cekak kerminan enak kelopo ya kok cekak kerminan apa gak ngeri kerminan malah kan kalian syukur maam dan maam pemirsa hari ini masuk apa pemirsa ini sarapan ketan Dek Dila. Dek Dila sarapan ketan guys nah gak gelam kayak soto gelam yalah mik tuh tulis kok enak. Wuh, lap-lap ini. Sarapan ketan, guys. Ketan sisa singkat. Entek didol, pemirsa. Malu. Mantap, Dedila. Oh, mantap, Mas. Enak sih. Enak ya, Dil? Piye lek mantep tangane? Tangane piye, Nak? Delok-delok Bunda. Oh, gitu, Nak. Oh, alah mantap, mantap. Mantap ngene. Lah re urung iso kok. Mantap piye? Mantap biasa. Adek mau posyandu ya, mau pin. Tak. Sarapan ketan lalu, sisa jatuh, kaget aku sisa jualan kok ya mas nah iya kan Danio cuacanya panas pemirsa panas yang panas ini loh hawa nih kok nanas. Lah ketan ya mantap nanas. Sih. Oh, nanas malian. Nanas. Oh, pas sih panas iki lho suasana nih. Sok tahu juga. Mantap ya, Dek. Adek. Ketan. Oh, malah panas. Nanas. Ya. Yang panas iku iki ne lho guys. Srenge ngene iki lho guys panas. Sudah. Ya, ya. Mbak Kamim, ayo gendong Mbak Kamim. Apa ini, Mbak? Di foto iki. Lah nggih. Eh? Di video. Oh, muni gak. Ya ngene. Tapi gak tak goreng sih. Oh, laporan. Nanti lo.
ngik-ngik mbok iku lho ngik-ngik iku apa kak? Ayo ayo berangkat yuk guys. Sik yuk guys. Tak posisian dusik yuk guys. Matur suwun sing nonton pemirsa. Tumati nunggu seger waras kabeh didano sengkalane didano blaine. Dicedakna rezekine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo. Lontong karo lodeh. Sayur gedek pemirsa. Yuk kita makan dulu pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana. Lontong guys, lontong turam bakulan mang ya pemirsa. Mantap guys. Lodeh. Nganu apa jenenge? Gedek. Kamu kalian jenggur maem, dan maem pemirsa. Hari ini masak apa pemirsa? Mulai bakulan. Matane di Posyandu apa jenenge? Pin iku lho anu teman-teman, tetes vitamin iku lho. Kemarin untuk sarapan. Gedeke jek enam wae enak. Iki sing ayame mambune pemirsa. Wes, Mbak. Dipanggil iku ne. Tulis terus dipanggil nganu nih mang. Iya, aku kuping gue, aku gue udah jadi mang. Lah putih mang gaya apa? Mang enek dulure tuku kerupuk mas asik. Nggak empuk. Dede lagi mau ngayain.
Saya ngasih ini ngewantuk teman-teman. Mengarepe nang pasar tanggal jam 2:30. Yuk teman-teman tak jatuh sih yuk.